Kula Pendeta Yahya Tirta Browito ngajak kita bebarengan maca saka wacan kitab suci. Kitab Yakobus 3 ayat 13 tekan 18 kanthi jejer nampa awake dhewe apa anane. Kawaca ayat 13 lan 17 kitab Yakobus 3 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Yen panunggalanmu ana sing wicaksana lan pinter, kuwi ngetokno kawicaksanan lan kapinterane srana urip sing becik lan laku sing utama kanthi andhapasor lan sareh ing budi. Nanging kawicaksanan sing pinangkane saka Rohe Allah kuwi sipate sing dhisik dhewe suci, seneng marang katentreman, watake alus lan sumana, kebak katresnan lan metokake woh sing becik tikel matikel. Kawicaksanan sing mangkono kuwi ora bedak-bedakake lan ora lamis. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Para sedherek, wonten kedadian nemoni ana wong sing keminter. Iku ya lucu nanging kok ya mesakne. Amarga wong sing pancen pinter ora bakal keminter. Menawa keminter iku saktenane malah ora pinter, lan nalika keminter sakjane malah mamerake budune. Wong sing keminter iku amarga durung bisa nampa awake dhewe apa anane. Anggone etok-etok pinter iku supaya oleh pengalem lan disawang dening wong liya. Kamangka kosok balen saka diane. Wong kuminter iku malah diremehake dening wong liya. Lah wong sing ora nampa awake dhewe iku mungsuhi awake dhewe. Dadine ngapusi awake dhewe. Kok wong liya uga melu-melu arep diapusi. Para sedherek, saben wong iku beda-beda. Ana sing luwih ngerti tinimbang liyane lan luwih cepet anggone sinau. Ning uga ana sing oon, mesti ketinggalan lan uga telat anggone mikir. Nanging ing urip bebarengan kabeh padha ketemu siji lan sijine. Sing pinter ya aja kuminter, sing bodho ya ngakonana wae. Menawa kahanane sing anggone sinau pancen kudu luwih sregep, luwih tekun kanggo nutupi lelete. Ing urip bebarengan kabeh katimbalan supaya andhapasor lan sareh ing budi. Iku sing disebut urip sing wicaksana. Sing kaparingan luwih uga bakal dijaluki luwih akeh. Sing nampa sethithik uga mung dijaluki sithik. Iku jenenge adil. Lan iku wujude kawicaksanan ing tata urip bebarengan. Para sedherek pasamuan, wong sing nampa awake dhewe apa anane ora bakal keminter utawa rumangsa linuwih tinimbang liyane. Mangkono uga senajan ngrumangsani kekurangane ora ndadekne cilik atine nalika nyawang sing luwih pinter lan luwih maju tinimbang awake dhewe. Urip sing becik lan laku sing utama iku luwih aji tinimbang kapinteran. Kawicaksanan kang pinangkane saka Rohe Gusti Allah iku ora bakal gawe wirang wong liya. Nanging senenge marang katentreman, watake alus, sumana, kebak katresnan lan metokake woh sing becik tikel matikel. Para sedherek, iku kabeh beda banget karo tumindak lamis sing digawe-gawe lan dipamerke ana ngarepe wong akeh. Nanging bakal ketok asline lan gampang wae gawe wirang nalika diwawas ora ana sing nyawang.
Sumangga urip pinter lan wicaksana. Diwiwiti saka nampa awake dhewe apa anane kanthi panuwun lan syukur marang Gusti kang wis maringi urip. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang ndadekake wong bisa nampa awake dhewe apa anane? Ora mung kaluwihan lan karosane nanging uga nampa perangan lan karingatan. Monggo katuran nyuraos. Masih pungkasi Gusti kita kasantosaaken saged urip rukun lan nampa awake dhewe apa anane. Kados dene Gusti ugi sampun nampani kawula. Wonten Gusti Yesus kawula. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.